بسم الله الرحمن الرحيم. Dan kalau suwon sangat guys, saya nak sampai ngaku muridku, kalau pakai urip tu tahu sak detik lah, pakai tahu senang pangeran, syukur-syukur sering. Di sampean sing diizin be pangeran, uang kok raisa senang pangeran. Nak senangnya sampean be ngopi, ngopi rapopo. Nak senangnya sampean be blok TV, blok TV rapopo. Tapi wajib blok gambar, ikut senangnya senang. Senang perkara gambar, ora perkara pangeran. Terus niki kalau nu sering ini buatan sombong ini tahatis binimat. Kalau nu seringnya kayak duit santri saya ketahu kadang satu sewu. Nah, wonten santri rada alim tak kayak tolong atau sewu. Nah, kan deh. Duit ini haram buku nyawur utang. Mereka utang gue sekakean. Nanti tetapnya orang cukup buku nyawur. Pokoknya ini gue ngopi, tang gue apa yang gue seneng. Dan gue itu tau didelok pangeran yang kerajaan gue tau seneng pangeran. Gue sanggung seneng, gue itu mau ngelak. Jadi seneng kan ngenteni, gue disuap. Terus penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu. Pokoknya urip yang dunia gue happy. Kenapa? Suatu saat nak pangeran takok, kowe tau seneng jangan itu. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere pe susah iku isin mek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen duwe maslahat to pangeran kok mbok warahi. Yo ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Geleng-geleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane? Sepenting aja maksiat. Ya sepenting aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas, Anas bin Malik di adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedat, nuhir iku manuk cilik, mati ditumwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki cung kabare manuk piye. Ya Umar ma fa'alan nuhir masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan nuhir. Di Nabi lu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Sumben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku, umatku iku kauman yathaku najahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kowe wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing kira bener waya beku nasiron menawi adabi nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa dadi nak dalu sungkeman pe pangeran nangis eling dosa jeneng ngarepe wong akeh ku rasa nangis biasa sing ceria mergo nak kowe sering nangis kesane ku ngeluh mbek kodok-kodok lan dhewean guru malah perlu diobat no dadi kan Nabi ku pinter banget nak dhewean iku waya beku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabe apa. Mergo mau nak dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena dawuh Ibnu Abbas ketika ana santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratud dhuhki tumidul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiriku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyu ning mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyur Nabi nate khutbah mimbar ini ku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbar Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama ya lu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyeritane. Dunya ku kaya pangeran. Sok ben langit mu sak menit dite. Nabi yo nyantok nang ngendi? Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzi. Wal ardi ala di wal bakhri ala di Nabi ku yatama ya lu yaminan masih sampai saya nesof awal termasuk Ibnu Umar ceritanya ku udah mulai mundur wah tidak rubah perkara jadi sahabat itu ya anak kacau nih semenang Nabi
sampai hatta nakula laitahu sakitun di rasulillah. Nek diterus-terus no mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kuwi nyifati duwe semangat to nyifati pangeran dingin. Wah enak mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang ku sampai sahabat sing saf awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyeritani neraka. Wah, neraka apa panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Wah, neraka ceritane seru. Dahsyat. Wah, neraka itu kok. Dahsyat pol. Sayyidina Ali diparani. Diparani lereni oleh mubidato. Atak jizu anwasi makhlukin misli. Oh nyifati podo makhluk eo gegerengu. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawin rokok. Maksudnya nyifati rokok kok nganti dua saat. Gak ada sing iso lolos. Sing dahsyat ku pengeran, rokok tetap makhluk. Nyifati makhluk eo kok gegerengu. Artinya kita ini biasa saja melihat rokok. Semlebu ya semlebu aja. Nampen metu ya metu, nampen terus ya. Terus ya biasa. Karena neraka saya sampai saya kita bedai. Ben ke sekali-kali ngaji be wong alim. Cek waras kula. Saya ki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita selam kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dun ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mereka pangeran niku ngilani kita wis ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla la ta'lamuna terus malah pas la tarawun al jahim pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe la tarawun al jahim pas wayahe mlebu apa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin nggih kula ngene iki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan rokok iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan kaya roha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis larane pol neraka. Tapi ini kan gitu yang kafir. Tiang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harroman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifatin rokok gegere ngono wong rokok dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lare iso bayangno wis kecemplung jebule bathuke iku ora pebong. Lah anake ra iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anake dandoni abdi. Aku ora tau bayangno bener rokok ora krana sombong pangeran ku anut ndone kawulane nek ora bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya. Semlebu ae wis kadung ndonem. Ndonem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis kok delok teng Bukhari teng Muslim wa inna wa ta'ala harroman naro an takulu athar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam takul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan athar. Nah, terus Imam Nawawi sekarang Mas Mukmin sarai. Asari sujud itu rata-rata terenyakan batuk. Mergo si mahum fi wujuhim min asari sujud. Orang itu kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sarakulo mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur iku yo ora ireng-ireng guys sarakulo. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng yo luwih meyakinkan di bangku ya mesti gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora mutlak.
Kalau cara kula dadi wong fakih drengki Mustofa ora ngecap wae sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ora ngene iku. Ora sujud mung tekrom. Ora sah lho ora mung. Ndak artinya gini lho, apapun hebatin rokok, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng rokok. Gini ku ora doyan asar. Nah, coba asari suci dari Imam Nawawi umumnya ulama darani mau gaduh tok mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim kan disebut wujuh. Wujuh itu ada asari sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adza kama warada fi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga yo anggota 7. Piye-piye syarat sae sujud nganggo anggota 7 yaiku batuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Bahasa ini kan muda pitu. Padahal nak pangeran nyekso telak milikso misalnya telapaan tangan rakan sing digo sujud gak kena neraka. Engko kan Said aku mari basa Jawa malah ra iki jenis Said. Nah iki aduh apa mesti jenis lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok ra iso sujud tanpa kula tobat mboten sakit. Mboten fair nak epek-epek ayep anyep kula panas. Dia kula ni penopang. Kan iso panjang. Enggak gulu yang protes sudah tak puter sakit. Ungsa keti sujud dah si wanter gulu. Isbal aku makanya ngono. Tapi kurang hadis eh. Pokoknya sama no hadis eh. Kau neroko radoyan atar sujud itu apa lo? Neroko radoyan. Kau kudu iman. Sumbo asar sujud gue sing badok kok buang gue. Terus ada ulama sufi nasiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng nyak wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fasyai wal mungkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok ora buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnah tua ada asiklah wanak tubuh maqot damu wa asarum. Ya tengene yasin apa wanak tubuh maqot damu wa asarum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknanya nanging perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini, ini rumah no ya. Saya misalnya di bapak apal Quran, terus mulang santri sing radi duwe ora iso salam template, pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu, pokoke mulang ora usah arep-arep dikei duwe. Kalau kita berhasil mengasarkan begini, berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetep di rumah pangeran. Tapi sekali kayak di asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu muridem yo dipikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge di watak ngono barek. Dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunub. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunub. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggemuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe. Kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil. Iya, Pak. Mulane ele-elee wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau sih tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati ya bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Wala nek nak dadi Islam liberal ora nulis buku, iso wae kayak tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda, padahal kowe tua wis to tobat. Kowe mati tapi dosa angka. Gak mati. Mulai kerasa ngarang buku kan bahaya. Mereka pernah dene ngarang buku keliru, dene mati. Bukunya cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanat tubuh makodamu bahasa. Begitu juga yang barang apik.
Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam neng anak neng murid, ya bodoh. Akan saya dapat ganjaran ila yaumil qiyamah. Itu kan sama diulang dua kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubu ma qaddamu wa atharu. Dosa itu ya ditulis lan sak bekas. Amal apik ya ditulis lan sak bekas. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya serarus, pokoknya Nabi ngendikan nariku radoyan asari sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri radoyan? Muga-muga min awalil amri radoyan. Jadi bareng rokok roh kowe, terus kowe tahu sujud makmu Mustafa. Oh, Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang kene. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Perkara dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sekakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lani adinu ar-riwayah, ya agama itu riwayat. Nah, Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, ya gue kudu yakin rokok lam takul asar sujud. Gue piye carane kita laras. Penting gue ngekeh-ngekeh no sujud yang pengira. Lani wonten Sarifah, Sarifah gue alim jenenge Sarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iku sing diceritakno kita Masyarul Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha illallah kok diobo. Lah ya kowe iso mbayang no makhluk ora sopan mbek pemiran. Lah ya ngono kalimat la ilaha illallah kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khaliq. Kok iso makhluk doyan sing berbau hon. Kok doyan cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kok kudu yakin anggere wong duwe iman sing neraka ora do. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lah iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu wa setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu wa. Ndak berani. Ini penting aja gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didawono ulama. Ora iso kan neraka. Neraka mangan asari sujud lo bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku lak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe di aturan jong kowe padha doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilebah anger suwe-suwe ora doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepe-lepe kan ya nekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepe.